Hijem sawangan ning sira tanah berhak isu miliki ake patok sing bakal tunancep di tanah isun ning kebagian tak perintah ning isun sira perintah apa kuno kang sabut patok ujulakan gajah sira ya ubrak kabrik patok mau ya tugas isun kang kayang kolon kang aja sampai anak patok sing tunancep di tanah isun iya kang lakukan kicap kabeh ayo diubrak kabeh dicapati gajahnya kok bola ayo lakala bagus masyarakat muda kasawangan ini tradisi anak sawi jeneng satuan gajah diurak-arik patok kokon ubrak kabeh gajahnya kali dibubar kali ayo tidak perlu diobong ayo dibakar ya ogo dibakar ayo rakyat dibaca bareng-bareng jaga tanah wakaf kang wis dipercaya iya siang sing jadi batu penghalang gajah ida menakan baca semono gede dengan diurak-arik patok hijem iya kang apa sih Raus jalan akan tugas akan isun sampun kang kami ada batu penghalang kang batu penghalang iya anak sandungan oh sing jadi batu penghalangan kumawani kumalancang sirak lawan kabeh bebaturane sira ngantung orang ngarik selijen yang patok wates sing bakal ana ning bangunan hak tua isun aja turut campur ning permasalahan isun dikira sira kamu sirap di pengen lara badan itu lawan toh memang lakukan sirap diserang badan sedulur dihajar ayo serang awas hati-hati astagfirullahaladzim kurang ajar masyarakat nanti bubar ketawuran siapa sih warwana mari sira isun kang minangka tadi ketua utawa kang ditunjuk di calon yang isun menusane calon ya minangka sesepuh kene untuk konon hari sira manting orang karik sawijining patok siapa setuhune sliramu isun ronggo keturunane Kiai Soleh sing pernah ngulungaken sebidang tanah ning sira astagfirullahaladzim jadi sira minangka keturunane kaya dene panjenengane Kiai Soleh ya isut weruhna ronggo yen saliramu kudu weruh tanah sebidang mau iku minangka titipane Kiai Soleh supaya gawe kebajikan ana ing masyarakat Puncak titipan jare sira isun ronggo pewaris tunggal ning bandakayane wong tuan isun tolong ulungaken sebidang tanah mau maksudnya sampeyan bakal tak rebut sing tangan sira nadalah ronggo isun beli semudah balikaken telapak tangan lamun sampeyan kudu weruh kaya dene panjenengane Kiai Soleh ramane sampeyan wis jelas nitipaken tanah anggone bisa gawe tempat peribadatan lan diganti nama sesuai kelawan nama tanah wakaf tanah peninggalan wong tuan isun ya bakal didadekaken kanggo tempat peribadatan makono urusan sira sing penting peninggalane wong tuan isun bakal tak rebut saking tangane sira namun tekad sampeyan sing modele kaya kono isun ki calon sing bakal mempertahankan apa kang dadi amanahe wong tuane sedaya calon isun dudu ucapan sing bakal bertindak lawan sira ananging tindakan kekerasan sing bakal tuniba marang awak sira dibakar minggimir dibakal mundur ayo lamun sampeyan kukuh dari pendirian hadapi ki calon pengen weruh kesaktiane sira konon bakal tak kukur kening ronggo tak ladeni masa kurungan hayang apa bismillahirrahmanirrahim hajiku bali rupa
manunggal ning badan isut ngawiji ngawujud iya dia paingan tanpa ingan nanti kumandang lantang ayat dene sliramun duweni ilmu kanuragan kang liluih hebat sira Jalon mampu nanding ini kesaktian isut tapi ingat aja tepak dada rasa bangga sira Ronggo isut lamun isun oleh ngelingaken lawan sliramu wis aja ditutukaken apakah dadi tujuannya sira seharusnya sliramu kudu bangga duweni sawijine wong tua kang adil arif bijaksana peduli melawan masyarakat Puncak Jalon isun Ronggo beli bakal mundur sedurunge tanah peninggal wong tuan isun bisa kerebut saking tangan sira konon sawangan ing sira aji kumali rupa manunggal di badan isun nyawiji iya dia beli bisakah kayak dene panjenengane Kiai Slamet duweni anak kang tangguh Jalon isun Kironggo tak ukur ning kesaktian isun durung sepira sira nandingi kemampuan isun ya lamun toh memang tujuannya sampean sing model kayak konon tapi kaweruana mering sampean apa kuno isun ki Jalon sing ngemban dawuh ngemban amanah ramane sampean tetap mempertahankan karena pun suatu amanah kang sangat mulia kaweruana ning sampean kayak dene apa ramamu nganakaken salah sawijine sedekahun syariah kanggo kepentingannya masyarakat Puncak Jalon isun beli butuh ning ceramah sira isun beli butuh ning ngomongane sira ulungakan ayo sebidang tanah peninggalan wong tuan isun lamun beli gelem ngulungakan niscaya sira bakal perlayan ning lebaknya beli wedi beli gemir aja maning ning larane tekang patine isun bakal mempertahankan apa sing dadi tujuannya sampean sawangan ning sira Jalon ajiku mali rupa wujud manunggal ning badan isun nyawiji iya dia rusuh pada karo arane Jalon satuannya rusuh
sombong kejayaan. Sawangan kelawan seliramu. Isun bakal nandingi apa sing dadi kabikjayaan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Allahu Akbar. Yes. Licik dironggo licik mainnya singguri ujuk-ujuk noto kendas Jalon isun singarane wong perang, sapa bodoh sapa pinter, sira lenger bungkan sih. calon beli bakal mundur setapapun apa sing wis dadi niat lan itikate isun kanggo bisa ngemban dawuh ramane sampeyan mewujudkan apa cita-citane ramane sampeyan derekaken sawijining tempat pesolatan, tempat peribadatan kedua bangga sampeyan ning ramane sampeyan. Bangga Ya bangga ning badan isun, jelas isun beli bangga tanah sing wis dadi hak milik isun bakal dulungaken ing sira. Ayo dulungaken, namun beli dulungaken. Ronggoro dadi maksa sira jaluk tanah sing dadi milike wong tuane sira kawruana Ronggo Apa kuno wong tuane sira iki wis ganti nama tanah mau sing atas nama wong tuane sliramu sekian wis ganti arane tanah wakaf. tanah wakaf Ya wis diganti diganti ning sira Ya, bakal kenapa? kaya konon sira pengen miliki sing dudu hak sira. Apa sira beli weruh ke pewaris tunggal Ronggo dunyane wong tuane isun pirang-pirang sing dadi hak miliki ya isun ke. paham sampeyan kang minangka dadi putrane sampeyan kang dadi anake Kiai Soleh tapi kaweruana bahwa ramane sampeyan Kiai Soleh nanam jasa nandur kemuliaan kanggo masyarakat anak ing muncang justru sampeyan ning kene bisa ngadem bisa gawe bagus ning nama keluarga kaya dene panjenengane Kiai Soleh. Tapi dudu kaya konon pemikiran isun durung sudi rasane ngati lamun sebidang tanah kien beli gelem tak gulungaken ing isun sira niscaya nebak kien bakalan bedak sira. Maksa sampeyan ning waktu kian tetep maksa anggone nujukaken ngrebut tanah wakaf Jalon isun rongokaken ning kupinge sira. Ayo gelem ora gelem hulungaken sebidang tanah mau lamun beli gelem dudu ucapan sing bakal bertindak habe bocah-bocah betinggal. ibarat nyemplung adus sekalian Ya, isun ora wedi senajan sampeyan awake gede-gede tapi isun ora kimir wah sawangan rumekjek kaya rajek masyarakat puncak hayang apa? sing bakal nandingi cenggala gatine sampeyan masyarakat puncak popol masyarakat muncang pengeruana kelawan sampeyan iki minangka keturunane kaya dene panjenengane Kiai Soleh sing wis wakafaken tanah anggone bisa kita bangun kanggo tempat peribadatan justru malah